Dadosen menika wonten ibu karo anake wedok jenenge Ibu Darmi lan anake jenenge Yudi. Bu Darmi duwe anak mung siji sing rupane ayu tapi males lan durhaka marang Bu Darmi. Biyen keluarga Ibu Darmi urip serba kecukupan hingga akhire ayahe Yudi saiki sedo uripe berbanding kualik ambek sing biyen. Nak, bisa gak pengen masak dino iki? Soale ibu mulai rada telat. Apa, Bu? Engkone aku masak, awakku mbutuhku. Aku ya seket adus. Terus engkone aku nang ladang, awakku ada diireng. Bu Darmi mung iso ngelus dada lan terus sabar gawe ngadepi anake. Bu Darmi saiki kudu budal dadi tani nak sawah. Nerusake ayahe Siti sing sampun sedo ben tetep iso tuku beras. Amarga sering nak sawah, saiki kulite Bu Darmi dadi ireng lan bobot awake dadi enteng. Amarga ngrasa kesel lan luwe, Ibu Darmi akhire mulih teko sawah. Sawise tutuk omah, Ibu Darmi ndelok kabeh perkakas masak, resik lan gotong ora ana isine. Ibu Darmi nyeluk Yudi gawe takok endi masakane. Nah, ibu mau lek wis ngomong, awakmu masak tapi awakmu gak gelem. Bu, aku kan wis ngomong aku gak gelem. Ya apa sih kok? Yudi mangkel lan ninggalno ibuke sing kesel lan luwe. Ing sawijining dina, Yudi diajak Ibu Darmi nang sawah amarga mulih teko sawah ate blanja nang pasar. Nah, ayo melok ibu nak pasar. Emoh, Bu. Kok nek nang pasar becek-becek, kok tanganku ireng kaya ibu. Anak melok ibu dilu. Nggih, Bu, tapi aku njaluk tumbas nang skincare ya. Terus ibu mlakune nek mburiku ae. Ibu Darmi pun manut karo Yudi gawe mlaku nang burine. Iki lho Mas nang pasar. Bahaya rek iki saiki. Ya ya tas saya kan gitu kan buku skincare. Yo, pomo ta. Selama iki. Cucu ini pembantuku, cucu ibuku, ibuku nang omah. Ya apa sih? Oh, iki tak kira ibu. Ya Allah, sadarna anakku ya Allah. Krungu omongane Yudi, Bu Darmi lara ati terus ndonga supaya Siti sok sadar. Krungu donga lan omongane Bu Darmi, langit dadak dadi peteng seketika. Kenapa ini? Jadi gelap sekali. Lari. Awake Yudi moro-moro gawe sok umek lan dadi watu. Cerita legenda Batu Menangis iki saka daerah Kalimantan Barat. Pesen sing iso dijogok teko cerita iki yaiku ojo durhaka marang wong tuwa, luwih maneh nang ibu sing wis nglairno awake dhewe ambek taruhan nyawa. Sayangi wong tuamu kaya wong tuamu sing wis nyayangi awakmu tanpa njaluk ijol sepeser pun. Ojo pisan-pisan gawe wong tuwa lara ati, amarga wong tuwa luwih mandi dungane ketimbang donga kiai utawa habib sak donya.